Gara-gara scroll tok-tok dadi pengen masak sendal jepit. Oh hei yuyu kakang. Awan-awan rebahan terus scroll tok-tok malah nemu resep sei sapi enak banget. Pertama-tama keluarkan harta karun nang kulkas sing wis beku. Lah piye meneh nek tuk harta karun omangan ya setahun pisan. Alhamdulillah ki rezekine dino riyaya kurban aku entuk daging sapi. Iki mau daging sing beku tak irisi tipis-tipis ben kaya slicean tapi kok ya ora iso, tetep angel. Rampung diirisi, daging mau dimarinasi nganggo bawang, diulek terus tambahi mrica, kei apa ya lali tak eling-eling dhisik kayane sine saori karo tepung maizena terus uyah karo penyedap rasa. Diamkan sekitar 30 menit lah. Tapi minuse mau kabeh ora direkam soale ragu-ragu arep ngonten apa ora, tapi kok ya eman-eman. Tapi ya tetep tak kontenke, tapi ya mung nyuprus tok ngene ra ono videone. Ora apa-apa ya aja bosen-bosen. Oke, dilanjut. Mau daging sing wis dimarinasi terus digoreng nganggo api sedeng wae ben ngasih mateng ya. Terus sembari goreng mau aku nyiapke bumbune, bawang putih cincang, bawang bombay karo daun bawang tok. Bumbu kabeh kuwi mau dioseng-oseng ngasih mateng. Mak bentuk daginge wis mateng nduk tak jeburno karo bumbu sing mau. Aja lali dikolah kalih ben meresep. Terus tak tambahi saori, uyah karo penyedap. Aku wedi nek alot dadi tak tambahi banyu terus tak ungkep mandan suwi ben empuk. Iki tak buka karo tak cek sendal jepite wis empuk apa urung. Padahal mau modal scroll tapi kok ya tak icip-icip enak rasane to, padahal mau nganggo 3 bahan. Iki lagi tak tambahi kecap terus tak nei caos ben ono abang-abange sithik. Tak kei kecap ben ora pucet kaya raiku nek tanggal tuwa. Tak lanjut tambah bombay meneh ben wangi pokoke. Terus dimasak meneh ngasih empuk. Tara wis mateng.